Nggih, enten. Ya. Kula kembaran sepasang kali Intan sing warnane coklat. Ya kuwi. Nggih, terus niku melih warna abu-abu. Selamat pagi. Ora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi kembali pemirsa. Wah. Belakang bae lihat belakang. Belakangnya nek gambare apa kuwi? Wah, nek matahari. Iki nek tuku ning ndi Bu aku lali kok. Surabaya niku lho. Tunjungan Plaza ngono kok. Lali deh. Lali. Belikno Mas Dimas karo Mbak Indah ya, Nduk ya. Bagus ah. Aku mobil iki yo bongko. Yo gak le diparani Mbak Indah rene. Kok kandhane liwat kono wis. Nggih. Muter nduk enek wong ewoh aku ngono. Tapi ibu gak ro yo jengene yo. Gak sing ewoh sapa gak ro? Sing ewah Mbak. Lah Mas yang untuk menjuru sebelum meninggal. Nggih. Iki jenenge Mbak. Ya ibu nek mbok soten nyate. Jengene Mbah Her. Mbak. Ya. Dan sing sebelah Mas Aris sing sebelah. Sing pensiunan PJK aku jenenge Sinten Mbak Bu? sapa kuwi jenenge? Mari boten ngertos tiyang. Bu iki gak usah ditali. Gak usah ben ngono. Mbak Uji. Mbak Uji. Karena Niku sing PCKA. PJK. Hmm. Sing PJK Bener, Mbak piye? Uji. Sing Ngerti. kuwi penutani kuwi. Penutani. Mbak Har. Heeh. Itu lagi gue Pak Mujiono. Pak Mujiono. Nggih tiyang perhutani nggih Bu nggih. Anu pemirsa aku pas ditinggal Intan yang Seragen aku engko gawe konten yo Mbek Bayi. Engko nek Bunda Dewi go gawe yo kok aku tak yo melok ngewangi, kok terus Bunda Dewi yo gendang tak pancang ngono. Wis pokoke yang pripun nggih terakhir penggaweane nggih. Ngeten iki cancang-cancang. Aku gak boleh rewel loh ya ta. Heeh. Gak usah murid-murid. Gak usah emosi. Ngomong panasen, mungkin orang begini mam ya menaik. Heeh. Itu bahasa mam. Nek Mbak Indah ngertos Bu, sela-sela adike piye niku pun apal. Wong Intan niku sing paling napa nggih sing dianu iki nggih Mbak Yune niku kok manut nek karo Mbak Yune. Sik kan sabar, ngoten ku nggih purun sabar Nduk ya. Ono ya. Pinter. Pinter kan ya pinter pendidikan bisa ya. Kalau menyenangkan kan yang dijadiin Yogyo terus urut pas sampai popon kan Nina. Ning ndi Nduk kae Nduk? Ning Yogyo Mas. Aku gak rohi. Ning Solo. Teng Solo. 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 Sing karo Mbak Lina Nduk. Heeh, sekolahnya Mbak Lina. Nggih, teng Solo. Malah kula jenengan jan ke sare teng mriki nggih. Pas ditinggal Intan Bayi sare ning Dan kok bengi bayi sare, engko bengi sare ning ndi bayi? Ya jadi murah ya. Lah jerene awakmu kan. Oh, nang omah. Mereka tak murah ya turun kene. Mbah Ibu apa sare ning kene ta. Gak Ngomong apa-apa. carane ya. Tapi nek tesih enjing dereng ditutup kok Bu dalane ketoke. Iya. Oh, ya pasti kene ya. Dereng ditutup. Wis padane sik. Cuk. Jenenge semangka cilik kuwi Klinthi. Gak pakai sing bandu sing satune wae to, Dok. Enggak, iki aja, mimpi ngono gitu. Ya, semangka cilik jenenge Klinthi. Sing uwong wetenge mlentis-mlentis kuwi jenenge mlenthi. Betul. 100. Lho ning ngono kan ayu banduan. Terus nek gak kena dikandani ngeyel nganggo karepe dhewe iku jenenge kemlinthi. Iki lho nganggo kiai. Heeh. Ma, toh. Oh, gak yang lainnya. Enggak, ini aja udah. Mumpun pindah niku mawon Bayi. Tak gawani salin apa ora, Nduk? Engko ndang Enggak. pengen salin. Enggak. Gak ngompol ya kok ya. Enggak. Gak pinter. Nek polintan boten, Bu. Pokoknya aku mulah kok. Oh iya, soalnya sesuk sampai buah je ya. Ndelok nganten je ya, Nduk ya. Ning ndi, Bu? Anake lek gangsar ngeroto. Engko Ngeroto ya. Cedak omahe bapake Pak Cilo. Iya, tapi rono sithik. Nek Pak Silo kan ngrotone kene iki sekolahan. Lah kuwi ngrotone sing rondok rono beda Ada ngene Pak Karno yo. Ngajenge pas. Nggih. Berarti Pak Karno nek kok kene kiri jalan. Nggih, ngene niku kanan jalan nek keng mriki.
Ngoten nek kene Pak Silo SD mriki mawon kok Bu mlebet ngoten, lorong SD. Oh alah. Iku bapake Pak Silo kuwi andeng ae. Ya ora ndok rono, nggone Pak Silo cedhak kene ae kok. Sewenenge pe dijak jalan-jalan. Jalan-jalan. Halan-halan, no? Dan petuk bapakku tersayang. Hmm. Bapakku tak tersayang. Sapa tan jenenge bapakmu sapa? Tekok pemirsa, bapak sapa? Bapak sama. Pak. Kasbiran. Nek diceluk Pak Kadut kene apa? Gak apa-apa. Iku wadanane pemirsa. Kayak cara mono ngene lho pemirsa. Intan iku kan kadang enek wong sing nyeluk Intan Intun ngono. Zaman cilik toh tak critani ibu iki celukane iki serintil no sampean. Serintil kontal kantil Mas Sam. Tenan tan ibu itel serintil. Aku ndek biyen ya Allah, ndek jenengku ndek dadi serintil lho pancen enek srine to. Sri Wahyuni. Kowe ape ning ndi Sri? Dadi ibu celukane ndek biyen serintil kontal kantil Mas Anem. Dadaan kontal kantil tenan ya tadi. Kontal kantil ya tadi. Ngono tan. Mbah Yi itu nama kecilnya dulu waktu lahir Mbah Yi yo. Ya. Mak Pecutus ngono ya. Kuwi jenenge adalah Damirah tan yo. Damirah. Terus begitu Mbah Yi men sakit ae yo, sakit ae Mbah Yi digawa ning gone tukang reparasi sepeda, mbok reparasi motor, dikongkon ngeleh jenenge jere jeneng Damirah kuwi kaboten. Mbah Yi terus dileh dadi Ibu Sisni. Ya Bu Sisni. Heeh. Sisni bojone Kamandan. Bojone Kamandanu niku nganu Bu Dewi Setyawati, Bu. Susilo Setyawati. Angkleng Darmo, nggih Angkleng Darmo Setyawati tenggene kerajaan Melowopati kono lho ning Jawa Timur kono. Malowopati. Si anune dikene kono disarekno ning kono. Nggih. Adik ki mung tak sedadi rena-rena Bu kontene. Konten anu Ibu Emiki dek biyen cilik ya dijenengno Mbah Yi kuwi Nunu Asmara. Loro-loro nenek terus dadi Sri Wahyuni alias Srintil. Gak, Intan langsung pecenger. Langsung Intun wis. Sukma Intan Dwi Nur Hayati wis langsung bismillah. Terus Mbak Endah yo Endah Ratih Mami. Nek Dimas Zainal. Jadi moblong-moblong. Dimas Zainal Arifin. Ngono ceritane pemirsa. Engko dilanjut nek Mbak Indah teko. Abene wis enek wong greneng-greneng ketoke kita itu mendapat tonjokan iki ketoke. Ya ditonjokan disyukuri lho karengane dulure. Tonjokan berkat pemirsa, bukannya kita ditonjok-tonjok mboten. Tonjok ya diteri so anu wewean ngono. Wewean berkat ewah mantu. Apa jenenge sego Prenoto. sama bumbune niku nek arane wong kene tonjokan pemirsa nek ngene. Halo intene. Ibu entuk tonjokan sini, Dak. Sini. Engko sik dekne nek nganu pemirsa, ngenteni Mbak Yune. Rene lho, Nduk. Endi Mama Jah? Mama Jah ndi? Mama Jah ndi? Iya buah lah ditonjok. Mama Jah mendarat pemirsa. Mbah Yi ya ya. Mbah Yi. Oh, pendarate ayune karo kaprah ya. Halo. Dapat Prenoto dari Mbak Ning Roto. Mbak Ning Roto, nggih. Iya, ini buat Mbak Intan. Mbak Intan satu. Iya, Mbak Intan satu. Mbak Intan satu. Ini Mbak Sis Satu. Mbak Sis satu. Bunda Dewi. ya. Bunda Dewi Sumbi Dewi satu. Bunda Dewi. Aku terima kasih langsung ya pemirsa ya. Ya. Selamat bertugas ya, Oh, Mak. Ya, halo. Saya ya aku tak Iya, langsung iya. ya. Iya, Mama. Ijek lanjut. Oh, Cek, dulurnya banyak. Oh, yes, Kak. Iya, iya. Makasih, Mbak Nur. Nonjok pemirsa kayak Ibu Epidut. Lah Dudut neng ndi, Mbak? Pida. Oh, keri ning Roto. Iya, iya kan Mbah Lam teko, Mbah Lam. Mbah Lam teko. Run. Oh, kae lho. Wes enek catetane teh ya Mak Jah ya, karek iki. Ya, Mbak Sis. Ya. Alam idolan, Pak idolan. Padha ae. Nata berkat sih aku tak mereview. Sami mawon paling. Oh, nggih Mbah Yi. Dibuka Mbah Yi. Hihi.
Untuk berkat rasa masak. Sesok buah. Sesuk buah ndelok nganten. Bagus sekali, Dek. Wah, Ikan ini untuk kami. besar bayi. Ya, Mbak. Tak mangko ya Bu nek mulai. Iya. Nggih, nasike dibungkus apik ngeten bayi carane lho. Ya, Cara pinternya. nggih apik nggih. Bayi ya Ngeten iki. ditonjok. Iya, kabeh ya ditonjok. Kuwi harus buah. Bagi. Pak Bagi. Nggon Intan mana, Dek? Mak mambek lele Iya. wis gak iki. Kape mana, Mbak? Nduk punya Intan mana? Niki nggo bungkusi es, Bu. Yo, neng tuwak Dok ya, kon neng tuwak ya. Punya Intan mana, Dek? Gini kula tak buka. Oh, Mbak Yi pengen karo lele, Dek. Oh, gak karo berkat. Mbak Yun kendilan. Aku untuk pupu pemirsa. Oke. Wis teko. Wah. Sik personile sapa ae guys sing Ayo, Pak. Are, Pak. Itu, Pak. Wis teko ta. Lewat bilang iki. Sik tan. Enteni sik tan sediluk tan. Mbek Mas Wahyu halo Ki Kinara. Halo, Repa mang ndi Repa? Ngeri ora? Adem piye stylise? Stylise Adem lho ta. Masih bersama Mas Wahyu Ndut. Kinara. Sampai budal kalau pemirsa. Siapa yang udah baca dok? Ambek Repi dok. Masih bersama Mas Wahyu Ndut. Nggih. Ya wes hati-hati. Iya. Bu. Intan budal. Nah pamitan sik, pamitan. Piye, Nduk? Iya, Nduk. Ibu Rene ki lho. Iya, hati-hati. Nggih, monggo. Nggih, Mas Wahyu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hati-hati, semoga perjalanannya lancar, selamat sampai tujuan. Bayi, wau rencangan jenengan nganggene seragam niku seragam olahraga iki. Nggih, kula tak nyuwun arisan. Nggih, bayi tak jaluk. Saya tak njaluk duit arisan dulu nggih pemirsa. Yang belum bayar arisan, saya yang mau ngambilnya. Dimajukan ngoten nggih. Dek wau ngeten, napa Ibu supe? Kula telepon mboten saged. HP-ne Mbah Yi niku teng depan mriko lho Bu Puji. Lah Mbah Yi teng ngene Dek Dewi. Lah Mbak Yun, kula telepon nggih mboten saged kula ket wau nggodaki Mbah Yi. Lah HP niki kan mboten enten WA-ne. Kula ngoten khusus tinggi niki lho ndamel shootingan nah ngono terus. Oh nggih. Pon kula tak nyuwun arisan nggih. Engko tak gaweke es dhewe Bu. Mengke kula bakdo niki tak ndremimil dhewe, tak geneman-geneman dhewe. Ngene nek gak nggih. Dalem. Nggih. Lah kudunge jenengan ndi? Pak Dewi ya. Wong pun wayu kados Betaria Sonata ngoten kok Gusti ya. Keringatku terus sur-sur. Cuwantik kok salak pondoh ngoten napa teng mriki mawon nggih aku tak nyuwunke dhek arisan. Motore kon mundur nang Mbak Yun. Mboten nggih montore kula mawon ndek. Ndek Mbah Yi. Ora iso yen jaga yang motorku puya aku kudu niku ae. Oh alah. Sikilku koneng. Lah iya tak goncekno yo gak iso pemirsa. Mbah Yi iki tak goncekno gak bisa pemirsa. Mbah Yi itu harus numpak motor sendiri mak jegrek krek ngoten. Nggih pun kula tak berangkat. Kamu saniki maju Maju dinten iki. Dijaluk langsung Mama. Oh, nggih. Piye nggih pemirsa, Mbah Yi arisan kula tak iki piye iki. Kondok rene ngono pemirsa ya. Ngene. Ngene apa ngene ya? Ngene ketoke kok ya piye? Wes ngene sik, ngene. Wes mbah. Gawe es. Kita adu pemirsa tapi wes gak apa-apa ngene lah. Bismillah. Aduh ketekuk sikile.
wes muga-muga perjalanannya lancar. Wes terima kasih karo Mas Wahyu Ndut sing selalu setia. Selalu setia di keluargane Mae, mengantarkan kemanapun. Mae, juga Mbak Indah, Mas Dimas. Besok Mae mau ke Solo pemirsa. Ini kula jeng Senin badhe teng Solo. Besok lagi Minggu. Muga-muga ya Mae, Pak kabeh paring sehat kabeh. Wis selalu berusaha, berdoa, ikhtiar yus gak kurang pemirsa. Maringi apa maksudnya golek tombo. Maringi sehat kabeh. Request Mbah Yi nek gawe no es aja bek-bek ora iso njukuk. Oh, iki pun ora tak beki. Jadi Mbah Yi nggih santai lah pemirsa, memang ora roh nek arisan diajukan di hari ini diparani petugas arisan. Aduh. Piye ta yo. Saya tak begini loro pemirsa kekandelen. Kurang 6 menit pemirsa. Jadi matur suwun nggih pemirsa jenengan sampun menemani saya di hari Sabtu ngancani gawe es. Gawe mungkin lo kebeken bebek ora sedeng ning kulkas anu apa rondok mengisor sithik ngono lho. Kulkas iki nganu pemirsa jerene Mbah Yi karena aku lek gawe kebeken rondok metungul menjobo ngono ora patek kena ditutup piye. Wis tak gawe sakmene ora patek bek. Mbah piye Mang Mbah Yi nek cerita aku ora patek paham maksudnya nek gawe aja mbok bek tenanan aja ngono. Kon ngekeki selah kuncung niki lho pemirsa. Kan nek mate ngantek ape pol ngono lah. Ngene iki lho maksud iki kon ngekeki celah ngene iki lho. Usum buan. Teng mriki usum buan. Sing sunat, sing manten. Nembe usume. Aku mencoba kaya sing ning gone niku lho pemirsa teng ngene aplikasi ngangge gagang saringan teh. Napa kadang kalih rapia terus ditalekke ngoten niku sing maksrut ngoten ora dadi. Wah, ora cerdas pemirsa. Aku iki akan mangan blutru lek biyen dadi iki enek tutorial ngono ku iki gak patek entros. Nganggo kuwi lho, sarangan itu lho pemirsa. Kan ada sarangan teh itu toh. Sing nggo mersi santan kan enek gagange ngoten niku toh. Niku trimo di ngene-ngene diklek ngono iso iki. Aku njajal ucul iki. Ora enek intan yo prei masak pemirsa. Prei masake. Ngecopno sego wis tumbas sayur ampun nyeplok ndok ngoten wis dadi goreng tempe ya pemirsa. Kon iki mungkin nek pun 6 menit kula matur nuwun tenanan lho pemirsa jenengan kancani kula ngremimil ngalor ngidul kok radio bobrok ngoten iki jenengan kancani. Terima kasih nggih untuk pemirsa yang selalu hadir
di konten Mbak Yi, Mbak Widi, Mbak Nuna yang ada di Hongkong. Sehat selalu. Aku aja mbok satru Mbak Nuna. Disatru goro-goro ora tak kandhani nek aku pengen nyoteng Kinara. Bu Yun tak satru aku ora mbok kabari nek nyoteng Kinara. Nek omate nek tak syuting ki ngono ki lho pemirsa. HP ku ki kudu digua ae po. Wis tak colongi ae tak syuting. Mbak Indah aku izin Kinara pe tak syuting ndang mbok ndang. Ndek sore ngajak dolanan lek Intan dolanan iku lho. Wih sabun. Paketnya sapa? Heh? Repa? COD? Nek Repa ora, dia ning omah. Dia ning omah, Mas. Repa ya dijak nang pemirsa. Ya pun pemirsa nggih demikian nggih cerita hari ini. Intan dijak Mbak Yune miliki bapake. Karo ngeterno obat apa ngeter apa, Mak? Pengen ngeter obat ki lho, Bu. Ya. Wis matur suwun juga untuk Mas Dimas yang sudah memberikan izin Intan dijak. Doa terbaik untuk semua, semoga sing sakit paringono sembuh. Untuk pejuang garis 2, moga-moga Allah segera memberikan momongan yang salih-salihah ya pemirsa. Selalu nyuwun karo Gusti Allah paringi sabar. Semoga dibalik kesabaran jenengan dan keikhlasan jenengan nanti ada sesuatu yang indah yang kita belum tahu ya. Selalu positive thinking terus pokoknya. Pun pemirsa nggih, kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Wis sok enek mak malem meng ketok enek. Dik Dewi nggih karo mak malem rundingan tentang matun. Matun gimana? Terus karo rundingan sesuk budal buah. No. Loh, lah kok kejablasan butahku mang 6 menit pemirsa. Wes wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun nggih pemirsa.